apa cil? Oh. Yo. La. Enjing pidato moro saking sajrone praja ngarsa madange jagat tok mungot aneh lir surya wedalira saking sajrone praja dongeng kakala goswa setya busana ayo ger wase la so Wahyu Krida Asmara ye oh no la alon ger auto yo yeah yo no Lo ayo Mas Agus. Yo. Ayo. Ayo. Rome. What? Ya. Wes penak. Wahyu Krida Asmara. Hey, yo. Sayo. Ayo ger masih bersama Wahyu Krida Asmara. Masuk Mas Agus. Masuk kok. Yuk. Mas Agus. Ya. Kok mulai hampir nek kulon. Ngono. Kiron nyapa to celuk-celuk. Yo.
krimping budale prajurit kuda wosang ngemprang maju sajroning palagan swara cambukan nitir kaya ning antariksa pecut samandiman amirah putra Benawa krimping budale prajurit kuda wosang ngemprang maju sajroning palagan swara cambukan nitir kaya ning antariksa pecut samandiman amirah putra Benawa yo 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 ayo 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 yo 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 ae yo yo hop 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 krimping budale prajurit kuda wosang ngemprang maju sajroning palagan swara cambukan nitir kaya ning antariksa pecut samandiman amirah putra Benawa yo Wahyu Grido Asmara la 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 yuk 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 ayo ayo para kanca ngayahi karyane praja rene ukur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kangge mulyane nagara loro telu papat maju papat diulang mulungake pamrih enggal rampunge kolobes kuntul baris kolobes kuntul baris kolobes kuntul baris kolobes kuntul baris bos ayo Wahyu Grido Asmara iki helmu lo oh yeah yeah yo la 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 was yo sayo ngono sayo Mas Agus ngono ya was lah lo yeah yo hop yo sing hati-hati sing prayitno yo nger yo was la nyumet rokok loro ya la was la
sego patik menika kula kentunaken kagem Pak Yon menika nggih. Pak Yon, monggo Pak Yon gendhengipun sego patik dipun midhangetaken. Matur sembah nuwun. Yo yo. Wetenge krasa kroncongan saya kepengin wae nikmati sego patik kawang-kawang blendrang teri tempe sambel samur mlandingan trasi dele tumpang kulo godhong kates lembaran dipangan esuk matuk yen mangan sinambi ngantuk dipangan bengi nyeni sego patik murah meriah yo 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 nyumpet rokok di lorong ya apa lali Wahyu Kerjaan Mono yo ayo oh ya ayo Mas Lete ayo Mas Lete Mas Lete Ayo bermaju siji pokok siji. katon lembeane meraka simpe kledang yen nang ngedang nyangking parang asang sepi jimbe amure toko pinajan ojo mantulan pilih ayo waspadake lo ya la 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 was ayo sing hati-hati sing prasaja yo nger yo oh nah galang nyapa to mak tanda gawe lang ayo lang ora patek mesti ngono bene yo yo oh was Mas Dedi nyapa gemuke no la yo bener lah yo ya
Yo yo was so la yo ayo yo was ayo sing hati-hati sing prasaja yo karya yo lah lo ya was ayo ger waspada ger was ayo yo oh yo ayo jos harimau Wahyu Krido Asmoro iya karo seger ayo karo se lah was ayo iki bapak iki nek anake jaran ngono ayo kira sirahe pecut ger ora kualat kowe ger ger ayo pak sepurane pak tak pecut dasmu ayo waspadake ayo yo kowe nyapa Gus iya wong nguyuh apa iki yo lah ayo waspadake yo ayo tenaga tua jiwa tua ayo gerah sing nyeleng tenaga tua jiwa tua hop yo lah Wahyu Krido Layah medalipun Sang Prabu Singobarong was ayo ayo Mas Agus ayo kok begini Mas Agus ngono ayo no
Sampun kesuwen ing mangke dalu kesenian Wahyu Krido Asmara. Sing ngendang lukir sing tuwa. Heeh. Sing tuwa Mas Agus. Ngono. Mas Wahyu Baten, ayo waspadake. Wah, waspada ker. Amo Jaya Mrata Singa barong pranyata Hagekirisi garang tan kenopi nandong netranyo pindo dahono watak ira turang kara kakasuwa aja maju siji moko siji tunane sesama maju ngamleno kenopi lahi rindu mawur mangawur-awurku rahan tengorone gomaku gongso kapet kaya butula panjeriting turangga hesti retaka ingkang duaja lelayo sepi ayo sing ngendang tuwa ra bangkira ayo Pak Kirun melu dadi Pak Kirun ayo ayo dadi tenan ayo Dadi tenan gludung rot. melu glundung iya lo Sing ngendang sapa Mas Agus? Bopo Sunari saking Kediri Jiwa tua tenaga tua. Mono. Ayo gerau. Loh.
Ridho Asmara lho iki. Gentayangan yen awan ra doyan mangan mung klisikan yen telu ra bisa turu amung tansah mikirake sliramu wis suwe bisa nembe saiki ketemu dangake cahayu nyendak aku dimen mari kangen waton sliramu sumande yo rame ayo Pak Kirun melo jadi ki ayo waspadake ayo Ayo. oh iya yo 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 was yo ara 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 ayo dubeni barongane dubeni sik ayo yo ngombe yo barongane ngosrong ayo dubeni sik wah ya sapa iki ya majuing palagan sing ati-ati ngger lho wis kepara nyata para watya amang saing jure tumandang makarya ambabar seni Ridho Asmara tancut tali wanda ambangun negara wis kepara nyata para watya amang saing jurit tumandang makarya ambabar seni Ridho Asmara tancut tali wanda ambangun negara sarung jagung abote kabacut tresno tak rewangi korban
laku ato tanger sulo wakone sesandingan agawe sam rasaku nadyan munggah gunung ora wegah watone tansah sumanding mung tansah eling sarung jagung abote bacut tresno yen tanpa rasa dina kaya setahun sarung jagung abot rasaku Putut masak ning omah Dot dimasak ayo wes kanyosek irang manis angulat sliramu deg-degan jantungku tuwa rasa tresno ing sarandoning anggo mesa-mesa gawe cetatiku enggal tulungono dik lamun aku bisa kandha mring sliramu ning aku isin mring wawayangan uripku jebul amung ngimpi kanya sing ireng manis kanya sing ireng manis angulat sliramu deg-degan jantungku tuwa rasa goyangane Mas Putut ing saroning anggo ngono mesa-mesa anggo cetatiku enggal tulungono lamun aku bisa kandha mring sliramu ning aku isin mring wawayangan uripku jebul amung ngimpi kanya sing ireng manis ayo Ger ayo wayahe wis sore lur koneh aku bengi neng Ger ayo ayo oh lewat seprapat ayo yuk Wayu Bandai ini nyapa Cil gajekane manungso moto karo barang apa sing kurang kuat Masih Putut kowe ndak masak to, Dut? Lek masak jam piro, Dut? Kowe
Awas ayo. Melok dadi ayo. Iya. Ayo nger. Sing hati-hati waspadake nger ayo nger. Ing tengahing palagan sing hati-hati yo nger. Manut marang bapa nger. Sopene. Ya. Manut marang bapa yo ngger yo. Ayo ngger. Aku bengi sik ana maneh ngger ayo ngger manut ngger. Ora usah bali loyo ngger yo. Apa kowe kurang apa cil? Yo. Oi, bagus. Kowe nyumet rokok ping piro? Nyumet loro. Aja manut pundhut karo Mbak Jombor. Kowe ndak mae Pak Pundhut. Weh. Yo. Nggih para pamirsa makaten kula sugan betas ingkang angka pamungkas sambut paripurna pramila sugeng kundur sugeng kebagian ing mangke dalu sampun kesupen ing mangke dalu nggih kesenian Wahyu Krida Asmara tasih menghibur panjenengan sami sugeng kundur sugeng kebagian ing mangke dalu matur sembah nuwun salam budaya.